Rangga, kurang ajar kowe nempel marang wong tuwa. Pancen tak temoho Paman Wirabumi. Mirang-mirang sirahe wong tuwa. Karepmu piye? Karepmu piye? Aku nempiling karo sirahe Paman Wirabumi merga ana sak perkara lan sak petuk. Perkarane apa? Sampeyan paling ngundha mono karo bapakku. Kuwi tembung nyata, kahanan sing nyata. Ora usah werna-werna kowe dadi anake kurang ajar. Yen kepengin wong tua diajani karo anak, kudune gawe contoh sing apik. Arepani karo aku. Sing tak wedeni apa? Cah, ayo. Iso mundur aku yen wis lakon remet sira.
Paman Wirabumi. Ya apa? Kalikan sirane ngares aja mbacut kuwi ta. Rangga kelungkir ke papan kene. Kudu satriya mate rangga yen nuntun pampalan. Paman Wirabumi. Bepasan durung lecet kulitmu burung putung balung wis oncat saka pabaratan. Arep mlayu tekan lakane ngogo tak. Oh ya, Paman Wirabumi. Kira kayu gede ambruk. Aku nganti kaget jebul seliramu Dimas. Njur kula dianggep kayu roboh ngoten apa? Lho tegese ora ana angin, ora ana apa-apa, kok ngerti bak brek. Sampeyan iki sih wong tuwa ora dunung kok. Lho sebabe? Oh sing ora diutus wae nek wani perang kok sampean ning kene tengak-tenguk ngopo sampean niku? Dadi yen wong wani perang wis gagah. Wong wani perang wis dianggap kendel ngono apa? Ora teges kendel ora nyatane. Kula nyawang kahanan, Kang Mas. Ora usah dikongkon melu kene melu kono, kok golek-golek. Dimas, wong kaya kowe jenenge wong tumindak sing seneng nglancipi barang papak. Seneng ngobong-obong barang kang ora kudu murub. Niku barang nyata kok sampean pripun to?
Lho kok iso nyoto? Lah nyatane nandur wingin kurung sak kembaran, nggawe bangsal gedene ngungkuli Kasultanan Pajang, nggawe alon-alon wae jembare ngungkuli Kasultanan Pajang. Kurak barang nyoto. Dimas, apa kowe ora mireng? Kupingmu ora dibuka. Kae juru mertani kae wong sing sepuh. Ah, juru wong mertani sing iki mau dituwokke. golek-golek kok ngalem kono ngalem kene, ora dadi wong tuwa sing ora kena kanggo conto kok. Oh, dadi kowe wong ora seneng larah perkara ning kowe mung seneng gawe perkara. Ora seneng gawe perkara ning senenge barang nyoto, Kang. Tak takon. Oncat saka Pajang sing diutus Sultan Hadiwijaya Wirabumi apa Brajaguna? Sampean. Lah kenang apa sing gawe geger kok dapurmu? Bisa wae, mergo aku nyawang kanan. Aku kuwatir yen sing dikongkon ming ela-elu, sampean nyatane nyoto. Aku dadi wong ora elu. Aku dudu bayi. Ora mung kowe sing pinter perang. Aku apa mung menungso, macan wae wani. Oh, nek ngono sampean kudu wani perang. Lho apa abamu sih? Wis wani perang nganti wirangga. Lho perkarane. Saiki perangmu nang Mataram. Rungokke kupingmu. Kae rangga bayi. Kowe bapa paman. Lho, lumrahe urip wong bapa paman diwaneni bocah ki sing luput sapa? Nun, Ana wong tuwa kok tempiling bocah sing luput sapa? mergo bocah sing kurang ajar. Ora. Mergo wong tuwa sing ora nganggo tatanan, wong tuwa sing lambene waton. Sampean ki ora maca karo kanan, bocah saiki ki kabeh kurang ajar. Lu delok-delok wonge. Kalau kotor ora dikeki yo jengkel. Delok bocahe. Nyatane. Saiki aku tak takon. Sampean diutus Rama Sultan Hadiwijaya. Iya. Kon ngopo ning Mentaram? Kon nyanitekke. Apa bener kabar sing teko Pajang iya apa ora pisan kuwi? Sing pungkasan kowe mireng. Rama Sultan paring dawuh, bengi iki ora kena perang. Yen ora nyoto kok sampean ora wani perang, tak aturke Rama Sultan Hadiwijaya. Iki teko tandane ora mung atur-aturan. Aja mung waton wadul-wadulan. Ora waton-watonan, nyatane sampean ora wani perang, sing Ora dikongkon perkara legal kuwi. kok. Wong perang digeguyu ya kaya kowe iki. Beda yen wong perang ngrebut negara, mbelani apa sing kudu dibelani. Kowe mati yo entuk tembung sing apik. Wis ora ngandel sampean ki mung pinter ngomong kok. Sing kudune sampean wani perang lho, wong dikongkon kok ora wani perang. Wani apa ora yen ora tak aturke Rama Sultan Hadiwijaya. Mas, ning apa? iki ora wani-wanian. Aku ora wedi. Ning aku rek butekke. Sapa mengko sing arep tumindak cecolah mentah marang sapa wae tandinge Brajaguna. Paman Brajaguna wonten mriki. Rangga, kula paman, aku seneng. Sebab aku tau nom. Dadi aku yen ana bocah nom sing duwe watak kaya kowe seneng. Tegese tumindak ora waton tumindak ning tumindak nganggo wewaton. Nanging saru. Saru. Kowe bener ning ora bener. Sebab sapa ta Wirabumi? Kae bapa pamanmu. Sampeyan ki kon perang ora usah trimo kedika ning kene. Perang, ayo perang karo si Rangga kok malah ngomong bae ora sedo perang. Hei. Tak balekno tembungmu, kowe wani perang apa ora? Nek ana sampean aku ya wani mergo ana sampean aku mau pederek. Saiki aku tak lunga saka kene men pecah ndasmu, ha? Ora iso. Lah kene kok melu kok. Kok melu wani tanggung jawab. Sampun. Perang kok. Paman Brajaguna Rangga, sumingkir wonten mriki badhe kula pecah sirahipun Paman Wirabumi. tenan. Umpama kowe tak elekke ora gelem, tetep kepengin mecah ndase Wirabumi. Nggih. Nyoh pecahan. Iki sampean arep adu-adu. Sampeyan sing jenengane wong tuwa ora kena nggo panutan. Kene ngopo diseraya karo Rama Sultan Hadiwijaya kok ning kene pecahan. Lah nek sampean ora melu, apa meneh ming Rangga tak ayonane ning ana sampean. Wong men gedhe omok diomok-omokke wae. Ora ana Brajaguna tak rampungane nek Rangga. Rangga, kula paman deling. Kabeh keluarga aja mbacut. Aku wong tuwa. Aku bapa pamanmu. Dadi yen kowe perang karo sapa, yen ana luputmu ana lenamu aku tanggung jawab, aku wani mbelani kowe. Ning iki keluarga Rangga. Iki keluarga. Kula ngerti Paman Brajaguna. Sampeyan arep Ing perang. sinten tiyangipun Ayo perang. ingkang boten kenyonyok atine ngabangaken kuping
wonten tiyang ingkang ngundamana dhateng bapak kula. Danang Sutawijaya. Ya. Kula pinangka dados kawula ing Mataram. Sak sinten ingkang badhe kirang prayogi, kirang ajar dhateng kraton ing Mataram, kula tanggung jawab. Bener, kuwi jenenge tanggung jawab marang negara, gedene marang ratumu. Ning iki keluarga. Iki keluarga. Yen iso, ayo bareng-bareng dirembuk sing apik-apik aja nganti bengi iki perang. Iki ora rebugan sing apik-apik, ora rebugan perang kok apik. Paman Brasuguna, apa? Kula aturi suwingkir. Ampun wonten papan menika. Kula badhe mecah sirahipun Paman Wirabumi. Rene ono aku ra entuk. Nah, Oh, ngaten. Yen ora ono aku, arep kok pecah ndase, arep kok tugel tangane monggo. Ning ono aku Rangga. Eling sabar. Paman Brajaguna, Apa? kula nggadahi prasumpah. Sak sintena ingkang dados pepalingipun Rangga, dados mengsah kula, Paman. Lho! Hei! Rangga, Kula aku iman-iman ngendika sora. Aku iman-iman kejem karo bayi. Ning tembungmu nantang aku, hei. Arep kowe bisa mecah watu iso mabur tari basane kowe iki uyuhku, kowe bayi keparat. aja ngenyek karo bocah cilik Paman Brajaguna. Ditentokake yen paring papan kene. Nantang mati kowe karo aku. Paman Brajaguna. Percaya. Kowe bayi. Ning nek ibarat wayang kowe wis sanggeni. Jinangkung dewa. Ning aku ora gigrek, aku ora wedi. Rangga, Paman yen pancen kowe duwe kaluwihan, duwe aji sing luwi ampuh ayo tibane jajane paman. Paman Brajaguna apa? Mari basane durung lecet kulitku. Wis kepengin ngetokke aji kawijayaning papan kene. Yo. Ditentokake papan kene. Aku Rangga apa kowe, Paman Gus? Lebur sekali. Kriwikan dadi grojogan. Nama Brajaguna iki si momong sapa, sing dimong sing endi, sing tuwa sing endi, sing nom sing endi. Lah kok dadi kok ngene kahanane? Siwajuru. Esnipun kula padu, kula kleru kali keluarga inggih niku. Wedi kula diarani sing nom sing endi, sing tuwa sing endi. Lah niku. Aja kurang- Yen panjenengan ngendika ngaten kula rasa wangsulan. Oh. Putuku cah bagus. Loyang. Ning jagat iki ora wong bagus. Kejaba wayahku Rangga, putra dalem Danang Sutawijaya. Panembahan Senopati. Ning jagat iki ora wong sekti. Kejaba mung putuku cah bagus Rangga. Tung wetan sing gampeng ya Rangga, tung kulon sing digdaya ya Rangga. Ning ngerteni ana kaki cah bagus, jagat iki ora ana sing langgeng. Jagat iki ora sing sempurna. Kowe pinter, kowe pinter langit ana duwe langit meneh. Kowe seti ana sing kowe seti meneh. Mula aja cek sura, ngono. Ya omong, sadar wong tuwa meneng banget. Dadi angger dari wong tuwa. Yang Menteleng mripate kaya bandeng. menapa yang juru mertani mboten kengetan rikala semanten wonten ing pasiban-pasiban bumi Mataram. Yo piye? Kawula kedah tanggal jawab bab perkawis katentremaning praja. Nggih, kula niki sing tanggung jawab. Nak Mas Brajaguna, Siwajuru, aja kurang pamengku karang cah nom kaya ngono Nggih. kae lekase. kula saged nampi. Mung bejane Siwajuru rawuh. Lah, Umpami mboten duka sinten? Wong kula piyambak estunipun mboten kepengin padu, ora pengin bentak sirah, apa meneh kleru kali sedulur wegah. mula
Temene nek kula percaya kalian nak Mas Brojo. Ning karana kawontenan ing kedah kula temaha, mboten-mboteno kula kok badhe mentala dhateng anak ponakan kula piyambak. Konduripun dhateng Kasolan Pajang dipunaturaken tentreming kutha Gor Mataram. Sungkem kula ngersa dalem. Nyuwun pangestu. Rakapun Danang Utawi. Titip dhateng keluarga ing Mataram. Siwa minangka sesepuh, kula tak nyuwun pamit. Nggih, mugi-mugi. Kaya ngenteni kumambanging watu item kumeleming prau gabus Kang Rama ngenteni sowanmu padha Brajaguna Nggih. aturna Kang Wijang sak tala-tala aja sumungka karben tumata agi Rama midhangetake Nggih. Lepat pangapunten Rama Sultan. Kewajiban ingkang agung, kewajiban ingkang awrat sampun kula ayahi. Estunipun kula sampun saged pinanggih lan sowan ing Mataram pinanggih keluarga Mataram Kakang Danang Sutawijaya lan keluarga. Ketemu kabeh. Nggih. Namung sakderengipun kula ngaturaken kawontenan ingkang saestunipun wonten negari Mataram. Atur lelayon langkung rumiyin. Lelayon. Leres Sapa sing tilar donya? Sapa sing puput yuswa? mila sakwentawis Kakang Danang Sutawijaya mboten sowan amargi siwa pemanahan kapundhut dhateng pangeranipun pangeran. Muga tinampa sowane pinaringan ngapura dosa lupute kersa dalem Allah Taala. Amin. Lan ingkang saklajengipun Rama Sultan warta ingkang katampi piyambakipun Rama Sultan ingkang sepisan wewangunan kang dumadi Mataram menika mboten badhe ngembari. Mboten. Ning ana. Wonten. Menika namung nyengkok. Niating pura keluarga ing Mataram badhe junjung asmanipun Rama Sultan Hadiwijaya. Rene Danang menika ingkang putra. Ingkang sepisan. Ingkang angka kalih perkawis jejuluk Panembahan Senopati. Nah iki bener. Piye kok dadi jejuluk Panembahan? Apa niat ngembari aku? Mboten. Nyepelekke aku? Mboten. Ngilani aku? Semanten ugi mboten. Njur piye karepe Panembahan? Dados Panembahan menika benten kalih ratu, mboten sami kalih sultan. Bedane Sultan, Panembahan, lan Ratu. Yen sultan ratuning para ulama. Ratu sing dijunjung para ulama. Nggih. Iku sultan. Yen ratu ingkang dipun jumenaken dhateng paranpara saka guru lan kawula kathah. Turun. Menika ratu lan trah turun ratu. Lah, nek Kakang Danang menika mboten. Menika namung tiyang kang dipun sepuhaken minangka ngayomi tiang-tiang ingkang rikala semanten bebak alas mentaok. Dituwake. Nggih. Ora temuwa. Mboten. Ning dituwake. Dituwake. Dadi taline para pendereke. Leres. Ora ngembari. Mboten. Rahayune sing tak kongkon kok. Ah, wis. Nanging ingkang pungkasan Rama Sultan, ingkang pungkasan nyadong duka ingkang kathah. Esnipun kula sampun dipun ngendikani, bengi iki ora kena perang. Iya. Namung nyadong duka ingkang kathah Rama Sultan,
nembe Mataram kali Pajang perang. Perang? Aku kuwi milih duta wong sing atine wis menep. Nengenake padamen ngiwakake pasulayan ya gene tole kok nganti Pajang lawan Mataram perang upama nganti keprungu tangga negara apa ora diarani rebutan tinggalan Menika Rama Sultan namung ngatur prisa ingkang kautus kula sampun tumindak saadil-adilipun nalaripun mboten bebila Rama Sultan mboten bebila dhateng Kakang Danang kula matur sak wontenipun. Namung ing mriku wonten tiyang ingkang senengipun golek wah gedabrah kokean cacah ning tentekane gawe bubrah. Ana wong golek uwah, gedabrah kakean cacah, ora paedan ning seneng gawe bubrah. Nggih. Sing jalani perang kuwi Leres sapa? nggih sing teng wingking kula. Sing nang mburimu loro. Wirabumi. Wirabumi? Nggih. Sing gawe aja-aja perang. Nggih. Aku nandur dele kok tukule krawe. Dele sing tak arep-arepi guna murah regane, jebul tukul ana wulune krawe wujute. Kowe jebul tembungmu apik ki nang ngarepku, ndingkluk ning karo ngacungi kepelan kowe. Nggih mangsa ngono ki jenenge. Arep adu aku karo Stawijaya. Iya apa? Apa kowe ngarah aku arep gelis mati ngono apa? Mboten Temenan. saestu. Nek kowe ngarep-arep aku ndang mati arep njaluk warisan rak urung arep mati nek urung entek dhewe ngono ngerti kowe. Apa kok le anak putu diturun-turuni. Arep gawe warisan demung kowe. Nek liyane kowe Rama atine semendha, ora perlu gawe perkara ning papan manca. Ngendelke limuntes meguru anyar ngono apa? Mboten. Tanganmu iso murup ngono apa? Mboten. Ndek bundelan watu akeh saka beling. Mentos. Dipun dugekaken anggenipun nyerengeni dumateng kula. Nantang kowe. Mboten. Ora ngakoni salah ngono apa? Sampun menapa Wong anggenipun? brengose kandel iki kudune atine kandel, atine jembar. Ora kok malah gawe ada-ada perkara. Kowe sing nantang perang karo Stawijaya. Lenggah riyen mangke kula tak matur, lenggah sampun ngantos jengkar Rama. Dadi kowe lek ketok gawani apa-apa ki jane racun. Sembodo. Lenggah mangke kula tak matur riyen. Jago ora jago to. Supados cetha anggenipun nampi atur kula. Kowe ora ngerti nek aku wis ora kancane tetep ora nganggo blangkon iki ngerti kowe sebab iki. Dereng Ah, wis ngono, ngerti kowe. ngeten iki pripun? Tujunipun kok kula nderek Rama. Upami mboten nderek menika kawontenan mboten saya mendho malah saya ndodro. Kok diwalik to? Diwalik pripun? Kok tujune kowe nderek malah nek kowe ora nderek iki ora geger. Ature Brajaguna ngono. Kok malah tujune kula nderek? Angge tujunipun kok kula nderek menawi mboten nderek saya ndodro. Lah sebabe Wonten ing Mataram ibaratipun Rama. Ingkang dipun utus menika sawer sirahipun kalih. Ibarate sawer sirahipun kalih. Menawi wonten ing Pajang, ngalem Pajang, menawi wonten ing Mataram, ngalem Mataram. Ibarate mori kesasapan ri, klugu kesurupan Hei! ayu. Wirabumi, Ngopo? saben-saben kowe kok ngono to? Iki nang ngarepe sultan, aja waton muni lambemu. Aku waton muni ning nyoto. Lho kok dadi Aku ya wani, aku ya wani. Sama aku ya wani, gelem ning ndi aku wani. Bareng kok. Ora usah dipisah. Kula wani, kale Kakang iya. Sare. nyoto kok. Niku nyoto. Dine cara kowe piye? Panan kono piye? Wonten kanan mriku menika nyoto, ngembari malah sae mriku. Jare ngembari Brajaguna. Estu Rama Sultan. Nyadong duka ingkang kathah mboten.
ngantos kula kirang pitasanipun kula mundhut prisa dhateng abdi boten. Ora niatane. Boten. Mboten kados pundi? Wong niku nggih duwe prajurit sing ora pirang-pirang, duwe punggawa. Teng mriku kangge kumpulan Ya so prajurit. prajurit. Tujunipun kok kula nderek menawi mboten nderek, oh sampeyan dinyek-nyek karo bocah. Iku nyoto. Nyoto. Tujune sing dikongkon kok ya ana sing melu tujune. Kula niku ora golek napa-napa, mung golek apike. Dipenggalih Rama. Tujunipun kok kula supados nderek namane mboten oh, sampean dadi wong tuwa ora kajen. Niku temenan. Lah niku putra kok, putra gawe bangsal nandur wingen kurang kok tanpa pamitan. Wong mono gawe gobok semangka wis takon ro mertuane kok. Niku nyoto sing bocah nyoto mawon. Dipenggalih. Nek kula diklerokke ngoten ya wis emen lah bejane lah. Benawa? Kula Rama. Kene. Bisa. Jane. Sewu. Bila Rama. Bapak peteng piye Bapak peteng? Teng Repot. Mboten. Kula tak ngobori petengipun Bapak nggih. Patenge ati kok dobori. Itu bang dene nek matur ra genah. Wawasan. Nggih, tegese Rama ngendika, Bapak peteng, kula tak ngobori petengipun Bapak. Terus mboten? Kula rak dadi seksi wau. Seseni Benawa, kula niku rak mboten melu mriku, mboten melu mriki. Kula tengah-tengah. Menika ingkang leres Kakang Wirabumi. Heh. Lah jare kowe tengah-tengah. Kok dadi matur Rama Sultan sing bener iku Wirabumi iki piye kowe? Lah kula cedak Wirabumi rak dadi tengah-tengah nek cedak Wirabumi. Oh. Dibayar pira kowe kon muni ngono? Dibayar pira kon muni ngono kene? Wis bayaran niku kula sak ontene angger akeh mawon. Wis kanggo Nggih, kanggo mawon. kene. dipun penggalih Rama. Putinipun sampun wonten. Saben-saben sowan menapa Kakang Brajaguna nate mbeta rak mboten kok. Benten kalih kula ora ketang-utang-utang sowan mertuane mesti gawa. Mergo tresno. Mertua tresno. Mergo asih. Nggih. Dadine ana wong sing ngilani marang Hadi Wijaya Kula ora trima. ora trima. Ora kok ditutup-tutupi. Mboten. Bener kowe ya bumi. Pakumpulan apa wae nek ana wong ati karo lati ora nyawiji iki bubrah. Bubrah. Akhire tundone sing dadi pangayom ora kajen. Nggih. Brajaguna Kula wiwit kumpulan sepisanan. Nah, Wiwit padamen sepisanan. Bahasamu tak pikir-pikir abot Mataram timbangane Pajang. terus Bahasamu tak pikir-pikir ngeboti Sutawijaya timbang para tuamu. Lan tak timbang-timbang tresnamu karo aku beda tresnane Wirabumi karo Pak. bapakne. Mula aku wis tuwa. Kepengin para pamong prajaku wong sing bening atine, nyawiji ati lan latine. Dina iki Brajaguna tak wetokke saka pamong ing Pajang. Kudu lunga saka ing Kemak Ketembungan Mayu. Ratu Branti wong bojomu senajan anakku. Pabelan anakmu senajan putuku. Nek pancen ngeboti kowe arep digawa ya gawanen. Ratu Branti kok betah ladi karo bapakne ditinggal rabi meneh ya rabi ya. Neng kowe ora kena melu cawe-cawe bab tata cara urusan pemerintahan Pajang. Tak gawe abang ya men abang, tak gawe ijo ya men ijo, tak gawe biru ya men biru. Rama Sultan, Ye, panjenengan Sultan ingkang hak wenang paring pidana, ingkang hak wenang paring pangapunten, ingkang hak wenang
badhe ngadili perkawis. Kula mboten saged matur sendika nglampahi. 40 dina tak paringi wektu. Lebar 40 dina kudu tumuli ninggalake katemenggungan mayang. Kanthi catetan sajroning 40 dina Iki Rama. ora iso mendung kowe ngono ora. Kudune tuk ngono. Sajroning 40 dina kowe ora kena kumpul-kumpul wong punjul saka 5. Nganti kowe rembugan punjul saka cacah 5, dina iku uga kowe kudu ninggalake Kasultanan Pajang. Ngerti? Nggih. Ndang minggat jejemberi mripat. Aku jen ra seneng nek ana wong ketoke nang kene ning kok nang kono ya. Ha nggih. Ha iya. Kae klembake tunggale wingi esuk po. Tesih kathah. Ning kene niku bojo kula wau weling. Piye? Menawi badhe mbagi warisan badhe dipun paringi pundi? Bojomu tak bagahi silega. Niku wong kula ming anu kok nyambung ature bojo kula. Warisane ngene, upama aku kapan-kapan dipundhut, Pajang kowe sing lenggah, lan lestarekno kawibawan Pajang. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun, Ji. Piye bahasane piye? Lestarekke kawibawan Pajang. Cetha, Cetha. iki nggo lakon sok ben wirabungi Mbalila iki teruse. Niku sing kesel nggih kula. Lah iya. Matur nembah nuwun, Pak. Genah. Nggih, genah. Tonton burine kepiye? Nggih, bareng. Thank you.
ngomong. Ngomong. Nyoba ngenteni kowe ngomong. Ya wis ya. Ngomong. Ngomong. Iya ngomong. Ki wong sampeyan arep ngenteni kowe ngomong. Ya wis ya kok. Ngene. Lah iya ngene. Oh ya wis. Maksudnya aku apa kowe sik lho sing arep ngomong? Gentenan nek ra kowe aku. Oh, gentenan. Ngomong ya. Ngomong. Wis kowe sik. Ki ngene. Ya iya. Aku karo kowe bengi iki sowan ning Pasar Anom. Iya. Guzu Ah wong sumeh kok. sowan ning Pasar Anom yaiku ketoprakan. Iya. Ya bener iki ketoprakan sing arane ebek-ebekan sapa, Gok? Ya wis ora omong. Kon ngomong, Gok. Kowe ning kene kon ngomong, Gok. Iki aku karo kowe sowan ning nggone Ora ngerti kowe ta? ora Ora ngerti. ngerti. Ajal nene sapa? Nang nggone Mbak Mila karo Mas Nanang. Kowe ngerti ya. Ngerti wong nyong tambah punjungan. Ora. Oh iya. Kowe ngomong. Ya. Kowe dadi ning kene sowan ning ngene Mas Nanang karo Mas Nanang. Ngene Mbak Mila. Mbak Mila ya wis. Ya iku duwe hajat ngedun-dunke Mas Nanang. Hah? Piye? Ngedun-dunke putrane Mas Nanang. Oh. Ya. Aku ki ngomong kowe lho, omonganmu kowe jan ngati-ati saiki. Aku ngerti nek kowe ora ngati-ati. Ya piye? Setruke kumat. Ora ngono. Iki rak duwe hajat ngeduk-dukke Milah. Oh iya. Ngeduk-dukke putrane Mbak Milah. Lah lho duduk. Lah iya. Lah iki ngaturi ketoprak rukun tresna budaya. Agung Tresna Budaya. Oh digenti apa? Suwek. Agung tresna budaya. Ya. Lah iya. Lah iya. Ya ya, kok Iki- iku mecicil-mecicil. Ora mecil ora mata ulah bok. Oh iya. Yo karo kowe kaya 11-12 ya. Kok seneng piye? Maksudnya kaya jambe sinigar nyong karo kowe. Oh iya mesti jambe sini kene kowe. Aku sing bagus, kowe sing bosok. Iya. Alah banget aku. Guyu meneh. Aja guyu terus. Ndak dari mau gemblung. Apa iya? Nah. Ya temenan. Iya. Iki hajate yaiku Tedak Siti putrane Mbak Milah yaiku Mas Nanang. Sing bener. Putrane Mbak Milah ki Mas Nanang piye? Ah, Sapa sih? ya Bu. Putrane Mbak Milah yaiku jenenge ora ngerti. Ya ya wis bener ora ngerti. Kowe pengen ngerti? Ngerti. Takon ari sing ngerti. Anu nuwun sewu sing ngerti asmanipun sinten? Amin. Sapa? Amin. Amin. Sapa? Painem. Pak Inem ya ki awak dhewe ndedonga marang ngarsane Gusti Allah. Muga-muga bocah sing diduk-dukke Ya. mugi nek lanang apa wedon mugi-mugi dadi bocah sing migunani tumrap manusa, bangsa lan negari, bangun miturut karo wong tuane sak klorone. Halo Uma. Amin. Al-Fatihah monggo. Kumplit temen. Oh ya komplit wong Islam. Oh apa iya? Kowe ndongake gentenan. Kang putranipun Mas Nanang kalih Mbak Mila. nggih Mbak Mila mugi-mugi antukanipun nduk-ndukaken putranipun nggih mugi tansah
Begas waras dinten wingi ngantos benjangipun dadosa lare ingkang migunani tumriping nusa lan bangsa saha agamanipun. Patuh dumateng tiyang kakalih nggih menika bapak kalih biyungipun. Allahumma Amin. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Nek aku kalau kowe ngomong-ngomong kok rasane ora penak. Nang apa sih? Nek tak pikir-pikir nek wong urip ki senenge duwe bojo apa ya? Nek duwe bojo, nek carane bojo sing tanggung jawab karo wong lanang dan nek kowe saumpamane duwe bojo nek milih kowe kepriye jajal? Nek aku senenge duwe bojo sing berpenghasilan akeh. Wah. Dadi duwe bojo bidan apa dokter? Kowe bojo bidan. Iya, ora apa-apa kok. Apane sing gelem? Iya, ora gelem ya gelem-gelem lah kok. Nekat ya. Nekat lanang kok. Ala-ala menang kok. Dadi nek bojo bidan genah dadi wong sugih. Dadi wong sugih umpamane. Umpamane ana wong berobat. Iya. Iki sak berobatan 50.000. Oh iya. Oh, Diwai 50.000. obat. Bareng obat 50.000 arep dipesan barang. Ana pesene ya. Oh, pesen barang wong bedan. Oh iya, eman ya. Emang bedan. Heeh. Mas, ampun supe sedinten ping 3. Oh, kowe nek bidan. Bedan. Nek kowe duwe bojo bidan kowe. Heeh. Cepet modar alias medodong, Gok. Lho kok bedotong piye? Hah? Kok bedotong piye? Lah kowe kok bojo bidan? Bidan kowe kan gawene aweh obat. Awe obat Sedina ngomong ping 3. ping 3. Ah. Ha iya apa ora seneng? Ora seneng kepriye angger balikan kantor nang omah bisa gawake lu, Gok. Gawe kalau kepiye? Mau ngladeni pasien. Heeh, ngladen Saya pijen. suntikan 50.000 kari aweh obat sedina ngon-ngontal ping 3. Ping 3. Ini 1 hari 3 kali. Heeh. Kan biasanya bahasa Indonesia. Iya. Kowe cepet modar. Ora modar ora. Ngomongnya siapa gawake lu karena omah, Mas, ki sedina 3 kali. Mas, ki sedina ping 3. Lah kowe pisan be setruk kon ping 3. Iki pesene dokter be apa bidan? Iya. Sedina ping 3, Mas. Angger gawake lu nang omah, aring kowe, Mas sedina ping 3. Lah wong pisan be mriyang. Kon ping 3. Heeh, Zu. Ya iya yo. Kok iku kok bojo bidan. Lah, Bojo ada bidan. ora seneng lah. Ya ora seneng. Kowe jaga awakmu. Nyong rekoso ya. Ya rekasa. Seneng dadi guru wae lah. Nah, kowe bojo guru. Heeh. Lah kowe umpama bojo guru milih guru apa? SMA Ya, Bu. apa SMP apa SD? Alah TK wae lah. Kowe lah goblok. Lah goblok piye? Wong gerakon SMA apa SMP malah kowe TK sih bayare pira? Alah seneng bojo TK lah. Men bojo ora usah dudur. Pokoke TK guru. Kowe mbiji anu bojo sing milih sing dibiji guru TK. Heeh, Mbak. Cepet mati. Orang mati ngene kok ngene guru TK. Kalau satu berapa anak? Iya. Ada 2. Oh, 2. Ulangi lagi. Coba sekali lagi. Sekali lagi. Iya, anu sabar ya. Sabar, Bu, sabar. Iya. Guru TK. Guru TK Ning kowe cepet mati. mati meneh lah. Kowe wong ora ngelingna karo awakmu dhewe nek guru TK kuwi sabare ngadu bila setan. Heeh. 1 tambah 1 berapa anak-anak? 2 Bu Guru. Ah. Pinter. Coba sekali lagi. 2 tambah 1 berapa anak-anak? 3 Bu Guru. Pinter. Coba sekali. Nang omah kuwi gawake lu. Lho gawe kalau Lah meneh. kowe sepisan anu wis ya nembe. Aduh Mas, pinter. Coba sekali lagi. Aduh Mas, maine coba sekali lagi. Alah kowe padha mati kaya bocah bidan. Kakek jangkah kowe. Ya, enak nyong nggonet bojo. Alah kowe bojo apa kok mau elek ya bojone elek lah. Apa? Kowe iki bojoke bojo apa? Nek aku ora dhuwur-dhuwur. Nek aku nggolet bojo terima bakul kelapa, bakul krambil. Heh. Kowe iki golek
golek bojo sing genah. Aja bakal krambil lah. Oh, Gunane apa bojo krambil? nek bakul krambil kowe gawake lu nang taman nang pasar. Oh iya, Iya gitu, kan? Bro. Mangga Mas krambile. Niki ajeng sing cukilan apa sing biasa apa sing slumbatan. Nang omah gawake lu, ayo Mas sing biasa apa sing slumbatan modele. Bojomu dislumbat. Tengkulmu dilaos. Angger aseng mesti ayo Mas sing biasa apa sing slumbatan. Nek yo ya milih slumbatan yo. Yo. Slumbatan tur gondrol. Hah? Lontos. Ayo, protos. Iya. Mas, milih sing slumbatan apa milih? Main kan? Oh, Oh, lho kok milih guru? Apa? Karo guru mati aku ya. Iya, gawake lu. Gawake lu mati. Main bakul krambil angger gawake lu. Ayo Mas sing biasa apa sing slumbatan yo. Sing biasa apa slumbatan ya? Iya. Slumbatan. Iya. Main kan? Oh, azu. Yo. Tekan. Apik. Mulane aja dhuwur-dhuwur nek Aneng, kepengin bojo. Bojo kok slumbat ya? Ya iya. Slumbatan apa rontosan? Kau neng omah kayak gitu ya. Esuk yuk takon. Ayo Mak, slumbatan apa biasa? Oh, aja. Lah mengko malah ketemu waspadalah. Ngono. Dene bisa. Lah bisa patroli mlebu nanggon TV Dokom. Lah bojone slumbat. Duh, kowe lengop mening. Asosiasimu cendek banget sih. Lah piye? Ora dislumbat karo slumbat sing kaya kae lengop. Karo slumbat. Ah, bola. Oh, bojone dislumbat ngop. Ah. Karo slumbatan. Oh, bojone kalau slumbatan wis sih nek ngomong-ngomong awake dhewe kok dadi padutak. Awake dewek sesirahe melu sapa? Ya rombongan. Oh, mbok jarku ngomong awake dewek sesirahe gawa digawa. Rombongan sirah. Rombongan ngono. Sikil sak ndase. Oh, iya. Lang buntute ati lan rempolane ngono. Plit. Komplit. Larang regane. Lha kok larang piye? Lah ati karo pelas sih pira? Ya serah saden mbok larang-larang regane. Siki ngundang bojomu. Ngundang bojoku. Kon nembang. Oh bojoku. Undang. Ayo. Ngundang bojoku. Heeh. Arep ngapa kok pecicilan? Arep ngundang bojone. Lho ya ora pecicilan disit. Jane bojoku iki ning Diparani togok malah togok urung teka. Wis jemuduk nang kono. aku ki lek ngenteni wiwit mawon Bojoku nanti. Hah? Bojoku. Lah kowe lah lengop lah kenapa wis tekan ngene bojomu nang ndi? Apa kowe tau Mlebu mulai. Mlebu. dene kon mlebu Bojoku tak mlebu. sebabe? Lah ora seru. Bok. Kowe malah penganiayaan bojomu dislumbat. Ngesuk. Plonros. Kon nembang ene ora kon dislumbat. Bojo kok potongane kaya gini iki. Lho, Cik. Bojo. Eh! Dikapa kena. Kok tak slumbat. Kowe lah apa-apa slumbatane, Bak. Wong potane kok lis. Oh jarko diparani. Ini. Les. Iki les. Sing. ora sah kakean pola kan. Nah. Sampean ki wis tuwa. Nah. Nek kakean pola engko ndak setruke kuman. Nah, ending. Ujarku orang ngerti tekane togok mengana, malah kok teka keton anu metuduk. Ngendi sih? Sing methuthuk apane? Lah iya Nek Mas. ngomong ki sing genah sing methuthuk apane? Ujarku kan Apane sing iya lah. methuthuk? Metuduk apane, Gop? Metuduk. Apane, Gop? Ngopo kuwi? Kowe tak kon lembang diajeng. Ngimpi apa lek ngundang diajeng? Aku gumun lho. Iki diajeng
Sing jeneng cemetut, Pak. Sing cemetut apane? Apa tau nyetut? Apa tau nyetut? Aja ya kono, Mak. Apane sing cemetut? Mak. Dicapa kena. Tak selu. Aja gawake lu sekeslumpat. Aku gumun banget lho. Desa kene iki pasar anom jan makmur banget. Heeh, pancen. Nyatane lho tanduran ki sing lagi popularitasé be pada nandur contone gandul kae nang pinggir dalan pada didoli main abang temenan gandul kayak apa enak enggane ya. Ya enak. Apa sampean arep mbelek? Yo gelem. Yakin? Iya belek dan Iya mbelek. apa sih? Gandul. Gelem mbelek. Iya sampean gelem mbelek. Gelem belek. Golekno mbelek, Kang. Nyoki anu perlu gandul Ya iya sampean doyan mbelek, arep mbelek. Gandul kan. Kari belek. Oh. Lengop. Kok iso lengop? Gandul karepe belek ki kan diparo ya. Nek ning kene diparo iki dibelah, Kang. Nek mbelek iki ya kae sing nggone entok karo nggone pitik. Oh. Ora gelem to? Ya mau wong kon mangan belek lah. Lah aja wong sumbat yo. Aku mau Heeh. mangkat Piye? gumun mening. Gumune kene ngopo? Nang ngone jajar warunge Mas Pai di sisi wetan, Pinggir jembatan. pinggir jembatan, Heeh. ana wit gedang. Gedang apa kuwi, Kang? Gedang ambon ketone. Kok bisa umumnya gedang kan semene-mene paling gede. Heeh. Kuwi sekentong kelurahan gedene. Nang ngendi? Nang wetane warunge Mas Paidi. Aku ki sing bola-bali liwat ora weruh lho, Kang. Kene sampean Ya ngerti. ora ndeleng, ora ngematna bahwa di situ ada gedang sing gedene sekentong kelurahan. Gedang sekentong kelurahan. Gede-gedene. Temenan Kuwi kuwi. gedang temenan. Gedange woh sok gede-gedene sekentong kelurahan. Kuwi durung, Kang. Gumun meneh ki aku. Nang apa? Wingi ki aku dolan ning Wonosari to wetan Iya, kali, iya. tilik Om Darman. Iya. Kuwi tanggane ana sing babaran. Oh. Bayine cangkeme selawang ambane, Lah. Kang. Ya kok mlebu koreng ya ora nganten lah. Aja mirang andel aku sing wis tekan kono, Kang. Bayi, lah sik kepriyone metu ya. Lah ya ora nganten lah anak bayi secangkem lah. Cangkeme secangkem anu selawang lah. Cangkeme ambane selawang, Kang. Lah gue kok bayi gue anggar kencoten dimpani karo apa? Ya timpani karo gedang sing gedene sekentong kelurahan. Kowe iki nek ngomong sing genah. Duwe cucuk angger njelengop ora kira-kira ya ngono kuwi. Wong aku ya weruh ana aku ora gelem crita. Apa ya? Apa, Kang? Ora gelem crita. Wong manah muaniku. Weruh apa? Ana ning kono Bakerja, Heeh. ana wong gawe waja sak lapangan. Waja apa kuwi selapangan? Lah yo kowe teknologi canggih. Temenan apa? Waja sak lapangan. Gedene selapangan salun-alun. Heeh. Lah ya ora nganten lah. Kerene sepiro? Nek ngandel ya sapa ora ngandel ya. Ning aku gumun maning. Lah gumun apa? Nek ana wong nandur budin puhung, gedene Setugu Monas. Sak tuku mono. Setugu Monas edan apa ora? Setugu Monas iki kaya ngapa nggone sapa? Budin gedene Setugu Monas. Lah kok ngapa kuwi? Hah? Lah kok ngapa? Kok digoreng ning sing ning wajan sing gedene sak lapangan. Oh ya tunggal dene nek iki wong loro yele-yelan tetep ra rampung-rampung apike laporke polisi wae apa yo. Hah? Tak laporke polisi kok ngerti Eh, yele-yelan. Aja ya kono. Aja kaya kuwi lah. Kok iso? Wong loro iki ket mau ora do tembangan malah do yele-yelan padu kok. Ya jadi laporna karo polisi lah. Lah nang apa? Ya wedi banget. Isane wedi. Polisi kok 200 meter dhuwure. Goblok meneh iki wong loro iki. Temenan. Kok goblok piye? Ketok banget aku lang gisika Aku iki kan ora. gonggong mengena. Anak polisi kok 200 meter. Ya Allah, Kang, sampean iki biyen sekolah ora to? Di sekolah malah ngentongna padon sekolahan. Tritil. Lah iya. Kayak iki ora kok polisi dure 200 meter. Itu pemberitahuan nek jarak 200 meter meneh kuwi ana kantor polisi ya, Kang. Jebulane kaya kuwe. Heeh. Aku anu dhuwure 200 meter. Uang kok lek kurang gizi, kurang pendidikan apa gelem tak pakani sate kok. Hah? Mangan sate doyan? Aku apa? Ya gelem banget sate. Yakin? Ya temenan. Ora wedi? Lho sate kok diwedeni? Nek aku emoh, Dene emoh. aku wedi. Sebabe wong sate Sate kok dawane 150 meter. Loh. Ya ora mampir lah sate ya umure
Sindike karo sekilan, terus ki setengah kilan kok 150 meter ya ora memper lah. Iki ono tapi sate dawane 150 meter. Sigo ngapa kowe ya? Aku bingung le mangan piye, Kang. Hah? Le mangan piye kuwi nek sate 150 meter. Oh, nek sing 150 meter yange lho nek mangan ya. Sampean bingung ora ngerti. Ya ora ngerti wong Gampang. kepriye? Ya kae polisi sing 200 meter kon mangan satene. Polisi 200 meter keman sate. Oh, wong kok kuwi mung jarak ya. Wong jarak. Iki nek ning ngapa? Ngapa nek dadak timbuk sih anu. Wis kok nembang bae. Heeh. Yo nembang. Daripada do padu, Kang. Asik nggih. Nembang. Kepriye arep nembang apa? Sampean pengine apa? Nyong nembange duet. Wis duwe. Pengen duet. Iya. Siki duete Pantelo Gending. Pantelo Gending sampean saka Kebumen ya, Kang? Kebumen. Arep promosi wisata kono. Nah. Ayo dados. Mantel Gending, Mas. Monggo. Dados. Dados. Yo. Joget ya. Hei. Biar gebyur ombake. Oh, Esuk-esuk kata asri temenan. Gawe seneng sama sing lagi nyawang. Rawayar, raune kaki nelayan. Awe-awe lagi seneng nyambut gawe. Hasil laut esok nganggur uripe. pancen subur bumi ning tanah Jawi. Gemah ripah wong dinawi rakyate. Adem ayem aman tentrem. Selir-selir nang Pantelo Gending. Gebyur-gebyur ombake banyu segarang. Asri temenan. Gawe seneng sama sing lagi nyawang. Rawayar, raune kaki nelayan. Awe-awe lagi seneng nyambut gawe. Hasil laut bisa bangun uripe. Pancen subur bumi ning tanah Jawi. Magripah jinawi rakyatne. Adem ayem iya aman tentrem. Iya silir-silir nang Pantelo Gending. Apik ya, Kang. Mantel Gending. Pantelo Gending. Iki lagu Kebumenan. Heeh. Saiki iki lagu sing ora Kebumenan. Identitas Purworejoan. Kebumen, Purworejoan iya ngono.